apik wong sarjana kok. Nang beda ora. Sarjana seni ya. Nggih. Warane yo apik to ya. Cantik ora ya. Durung duwe sisian durung. Bombong atine sak gunung anak duwe anak pinter oleh. Mergo sapa? Mergo saka panggula wentahe wong tuwane. Mergo apa? Sing jenenge olah kuwi bocah kuwi gumantung wong tuwa. Nyatane kula mentake cilik tertib ya apik. Ngono kuwi lho. Ya mergo saka panggula wentahe wong tuwa. Ngono patut kanggo contoh. Dadi sing jenenge anak aja diuja aja diugung. Kepala diajari prihatin ben iso gayu apa sing dadi cita-citane. Kaya anakmu ae kok. Anakku sing endi? Lho anakku sing lanang kae. Kae. Lah kene karo koyo kancae. Sapa anakku kae? Lho bapane iki wis ora tau ngajeni ora basa wis kaya kanca kae. Oh. Anakmu wae ya. Nek undang aku ya ora kulipang ngono kuwi. Muni piye? Wah ngono. Rene wah ngono kuwi. Coba man, rene wah. Terus aku yo moro ana apa le aku yo ngono. Rene wah rene. Ondrowilo karo aku, Pak. Yo. Lho Pak, jamu Pak. Ngono kuwi. Namane apa jamu karo aku. Wong loro ku jan kregu wae. Penane menang kae menang kring menang terus. Ini Pak, wah, sekolah-sekolah anakku wae. Sing jenenge anak tresno karo wong tuwa iki contone anakku kuwi lek. Ya. Munjung karo wong tuwa kuwi iso mikul dhuwur mendem jero wong tuwa. Ya pancen bener kok ae ya. Kena mbok contoh kae. Anakku lanang kae. Persis rupane kaya bapakne iki. Bendase ya kaya bapakne, nek mlaku ya kaya bapakne. Pokoke persis pokoke. Beda karo anakku. Anak sing endi? Sing wedok nek. Saden ning anak gareng ning wayune kaya widodari. Ah, kena bojoku nyeleweng. Aku nyeleweng piye? Nek kaya anakku tiru aku matur nuwun karo sing kuwasa, kuwi tedak turunku. Rupane padha karo aku. Duh Gusti Allah nyuwun. Kula matur nuwun sanget anak kula kok persis kula aku yang ngono. Ha nek anakmu kok widodari tangga-tanggaku do curiga, anake sapa kae ngono. Kok anake kawike kae. Ngono kuwi lho. Yo aja bunga anakmu ayu. Malah dadi parang pitakonan tangga tepalumu ngono. Nek tau mangan iki ya kaya aku kok rupane. Anakmu lanang kae jenenge sapa? Anakku lanang. Anakku lanang lha iya. Gong Arya Saputra. Weh. Barang persis aku ya, jenenge bapakne kantut kuwi Gong Arya Saputra. Beda karo anake gareng kuwi. Wis anake gareng kok ayu kuwi jenenge. Anake Gun. Lah kok sapa ngono kowe? Anak kowe lunga sih di kantore kae terus. Nek balekke isu jam 2. Wong cetok kowe turu ora digrumut. Saiki nek ora adol Gong Arya Saputra. Ayo anak-anak kowe. Anakku itu umpamane jenenge bapakne dikatutke, ayo wedok.
Endang Nolo Lestari. Nolo Gareng bapane, Nolone katoke. Iya. Ane anakku kok, bapane Petro. Bapane Petro, anakku wedok. Ayo jenenge Truk biangane. Rupane ora. Sengit aku. Iki ngomong waton ngomong. Langgam Sasidemen. Afifah. Yo. Ora kok segamu kaya ngono kuwi ngapa. Aku ki penyemangat deh. Yo. Sing sayo. Sengit apa guru ini kayak bising aku pengen ini sing saka Gunung Kidul ae Mbak Afifah. Afifah iya.